Mula ayo kanggo murmakani awake dhewe wong iki ya komplit, isih ketemu kanca komplit, panjang umur kabeh, sehat kabeh, Mas Gareng ya seger waras. Amin. Monggo diaturke prau layar. Monggo sesarengan kerawitan warga Campursari Dewodaru. Monggo yuk. Mas Gareng ayo menang. Yuk. Mak jret niki lega nggih. Aku seneng ngono kuwi lho anggar arep suwuk iki Mas Empat terus karo sing ngedramke demonstrasi. Ngono wis penek ya to Mas. Nggih. Selamat malam Mas Gareng. Wah, sehat, panjang umur. Selamat malam Mas. Wah, aku seneng delokke sinjane anggar suwe ora ditokke lumset kabeh. Iya. Nggih. Aku ya gumun lho, musim corona kok sinjenmu lemu-lemune ra umum. Lah piye wong ya nyambut gawe arang-arang ning dalem timbang stres alu wong dahar ya ta ngemil. Ora apa-apa sing penting. Sing penting ki sehat. Penting ketemu padha sehate. Nggih. Wah. Yo isih urip to Pur. Ku yo ngenyek jenenge. Lah wong wis nyekel mic isih dikek mic meneh iki lho. Mboten apa-apa. Yo ngene, wong kadang iki sone iki loro. Nggih. Dadi PO Haryanto, panjenengane Pak Haji Haryanto ki yen duwe gawe gelar wayang kulit ora baen-baen, ora renyeh-renyeh. Nggih. Sone we rong tangkep lho Mas iki. Leres. Telu. Wah, niki ya hebat. Telu papat. Lah son masjid ora mbok hitung. Wis dhewe Nadyanto anu Mas Gareng menika mujudaken pagelaran virtual. Nggih. Nggih ta. Ingkang mirsani namung lumantar live streaming. Saking menapa menika live streaming PO Haryanto piyambak wonten channelipun. Napa Mas? Lah nggih niku PO Haryanto niku official menawi mboten klentu. Oh, PO Haryanto official. Nggih menika channelipun. Lajeng tasih kawimbuh Aji Saka. Channel lajeng Cah Gunung Gandul. Nggih. Terus dulure BG, lajeng SBA TV. Menika ingkang sami ngrile pagelaran virtual dalu menika. Aku wegah ngrile aku. Lah enten apa? Lah urung iso. Kok urung iso? Subscriberku jare urung memenuhi syarat yen aku ngrile. Oh ngoten. Nggih, mila monggo menika ingkang mirsani lumantar YouTube sampun ngantos dipun subscribe channelipun Mas Gareng. Aku ora mbok subscribe rapate. Aja ndes-ndes Mas. Iki pancen melihat situasi dan kondisi kita menyesuaikan diri. Leres. Kalau bisanya baru virtual ya virtual.
Nggih. Tapi sing penting dihargai panjenengane Pak Haji bengi iki betul-betul ngedum rezeki kanggo para pekerja seni. Leres. Iki terus terang kowe kaya siniram banyu kulkas. Celes telung sasi tiarap. Piro? Nek liyane wae 5 sasi kok sampean. Oh, berarti sampean sing 2 sasi laris. Oh. Alhamdulillah. Sing 2 sasi wis ketutup mergo aku ngedol mobil. Ya, aja Yo ngresu kabeh wae. 6 sasi aku yo 6 sasi kok. Mila anu lho Mas, napa nika nek sing dingendikake para pinisepuh jare perekonomiane kudu ditata. Seniman ki ora ana sing pensiun kejaba sing PNS gitu. Betul. Nggo jagani yen ngeten iki, sok nek wis bali pulih, sisane didahar terus dicelengi. Ning muga-muga ya mung taun iki tok wae, aja nganti tutup taun wis. Rampung Agustus iki wis bar. Kowe rungokno oncekanku perkara corona. Pripun Mas, sampeyan nek ngonceki corona? Corona iki tulisane lah corona. Nah, kula mesti sampean mesti pinter wong padha viruse kok. Nggih, piye? Corona. Oh yo ora usah tak terjemahke. Ora. Piye Mas? Cobaan yang harus kita terima dengan lapang dada. Betul. Aku lah tahu ngomong toh, siapapun itu kalau imannya tebal akan selalu disyukuri walaupun ada badai maupun angin besar. Nggih. Nah, cobaan apapun harus kita terima dengan lapang dada. Panjenengan alhamdulillah gawene nuturi, tur dasare mesti 5 sasi iki ya ora mungkin ngresula, lapang dada. Nggih. Arep ngresula karo sapa? Wong ora entuk izin kok. Terus roda ekonomi terkena dampaknya. nggih. Jadi iki wis menyerang roda ekonomi, Mas. Betul. Iki dampak lah karena. Namun begitu kita harus terima karena kita harus percaya. Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kemampuan umatnya. Nggih. Dan ana tembunge wong Jawa, ana wiwite mesti ana akhire. Amin. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga mandi sing dadi dongane piyai sing mirsani dalu niki lumantar live streaming sedayanipun. Nggih. Iki Ora mung seniman sing terdampak kok, Mas. Nggih to, mongko nek seniman utawa dalang niku ora entuk mayang niku faktore sing terdampak ya akeh banget. nggih. Mongko niki Pak Presiden pun dawuh recovery ekonomi, tegese nata ekonomi melih ta. Mongko nek wayangan durung entuk izin niku wong dodol ya ora ana nggih ta. Saya nganu aja, ini ya sumbang saran. Nggih. Jadi kahanan kau ngene aja saklek-saklek. Berilah izin untuk pementasan tapi harus tetap mengikuti protokol kesehatan. Leres nggih. Ingkang baku Mas Gareng. Nggih. Kula kalih panjenengan ya anu napa ora ketang sithik ndandani psikise awake dhewe sing wis kadung keweden banget. Nggih ta? Upama niki pamarentah buka bab perkara niki wis saiki tak olehke izin. Niku ya urung karuan ana piyai sing kersa nimbali mergo isih duwe rasa samar, isih duwe rasa wedi. Nggih, mugi-mugi mawon mungkin ndang pulih, Mas. Nggih, mengke nek ngoten niku nggih terus wangsul napa sing dados dawuhe pepunden kula Bapak Haji Haryanto. Nggih ta, ora perlu samar. Yen awake dhewe nengenki rasa samar kuwi setengah wis kena virus ngoten niku lho. Betul. Nggih, ning ya tetep kudu ngati-ati lan waspada. Niki kena kanggo percontohan. Nggih ta, nadyan wonten swasanane ados mekaten, Pak Haji Haryanto tetep gelar wayang. Tur wis ping pira ya ora ana apa-apa. Amin. Iki pendak 2 minggu pisan PO Haryanto wayangan, Mas. Nggih. 2 minggu pisan. Ya, panjenengan mesti ya 2 minggu pisan. Oh, mbok sumpah cekek demit yo lagi bengi iki. Ya kok bakale 2 minggu pisan. Wis dijadwal. Kok Pak Haji Haryanto pokoknya jenengan mungkin 2 minggu pisan, Mas. Tidak mriki. Nggih, diinfus. Lah niku nek ditimbali rak entuk infus to padha karo awake dhewe entuk penyegaran to, Mas. Aku gedhe kowe virtual ping pira ora ngejak aku. Kowe malah ngejak Gareng Batang kowe. Lah wong kula niku aku ki ya ora ngerti jebule iki wis do kompromi, ngono ta. Dalam kondang Ki Bayu Aji putra Ki Anom Surata Garenge Batang kae. Lah kula ki
Wis pirang sasi ya kira-kira udakara petang sasi iki ora ana WA saka Mas Gareng Semarang. Lho ki ya takon. Wah. Bisa urip ora iki aku nek tiwar tak telepon ora anu wis lho gawe Gareng sasake weh aku ya ngono. Yo aku wis aku dikembari sapa wae ora nesu bareng sing ngembari kae. Lah bocah setengah tiang kok dadekke gareng. Iya. Mergo dadi gareng nek ora setengah ora iso. Nggih. Yo ora to. Iya. Aku full. Mas, niki anu lho Mas kalih tasakuran lho Mas. Nggih, tasakuran bab napa Mas? Wali matul khitan. Putu-putunipun Pak Haji Haryanto. Wayah Bapak Haji Haryanto putra saking Mas Haji Agus Hartopo. Nggih. Mas Agus menika putra Bapak Haji Haryanto ingkang angka kalih. Leres. Dados sing dipun khitanaken menika adi kula Muhammad Ulil Aidi. Oh nggih. Tuwin adi kula Muhammad Ulil Niam. Aku ora nyateti Mas mergo mau ngendikane Pak Haji niki 17-an. Lho nggih niki kalian mengeti dinten kamardikan. Ngoten. Mila niki lho Mas Gareng kados Bapak Haji Haryanto niku paribasane ora ana dianak-anakke. Betul. Nggih to betek labet mung kepengin ngerteni seniman ki do guyu ning swasana sing kados ngeten iki. Sing genah diklumpukke. Senimanku iki isih urip ora. Nah nggih. Iki cacah jiwa iki. Nggih. Ternyata isih sehat kabeh alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, nggih. Pripun Mas Gareng niki ujubipun wali matul khitan. Nggih mugi-mugi ingkang dipun kitanaken dados anak ingkang saleh piguna tumrap bangsa negara lan agama tumrapipun tiyang sepuhipun. Nggih. Yang baku nanti setelah sunat ini bisa menjalankan kewajibannya sebagai muslim dan sebagai warga negara yang baik. Muslim niku karepe pripun? Muslim itu yang coraku cekak aos gampang sing diterima. Muslim adalah orang yang bisa menjalankan muslim. Yang bisa menjalankan muslim. Muslim. Oke. Apakah arti dari muslim? Muslim itu tulisannya apa Mas? M U S L I M. Nah iki kok saya tak eling-elingi sik kelingan ora iki. Kesuwen iki lho Pak. Iya. 6 sasi ora pentas iki kene ku budel. Iya jamur. Bendina mung kepethuk bojo. Walah gayane. Kaya cek diarep-arepono. Isih yo bojoku sik enak. Muslim ki M U S L I M. Eli apa? Aku nganti ilat kowe kaku lho Mas. M menjalankan semua perintahnya, menjauhi semua larangannya. Nggih. Muslim harus takwa. Terus ucapan yang pertama kali muncul dari mulut seorang muslim adalah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nggih, terus S. Salat 5 waktu jangan ditinggalkan termasuk salat-salat sunahnya. Terus L. Lakukan puasa di setiap bulan Ramadan. Terus I. Ingatlah kepada orang-orang ekonominya di bawah kita, fakir miskin, yatim piatu, janda-janda tua. Nggih, terus M. Melakukan ibadah haji bila mampu dan diizini. Mula tembunge yen saiki ora mung mampu tok lho Mas diizini lho. Mergo taun iki ora entuk izin. Nggih ya kabeh nglakoni tegese anu dampak corona ini. Nggih, sing kuwasa ngoten iki ta, sing kuwasa nindakake haji. Nggih, sing kuwasa. Mila kula arep ngaturke lagon kangge adi kula sing dipun khitanaken. Napa Mas? Putra Nusantara aku njuk tulung karo Mbak Eka Suranti. Ana ta iki? Enten. Lah kae pinggir dhewe ngantek panggunge ndoyong nengen mergo dhek manggon pinggir dhewe kono. Iki sinden YouTube ya iki. Nggih. Sinden YouTube larise ning YouTube tok. Wah, ning piye wae Mbak Eka iki malah wis tanggapan ning ndi-endi Mas. Ning Kebumen wis, ning Ngambal wis, lho ning Sragen wis wah kekiter ning alun-alun kae wis. Kowe omahe dhewe kok. Lah iya nek ra ya klebu. Oh, tenan. Seniman tetap harus berkarya. Nggih. Kelompok karawitan sangkan paran. Parawitan wedok wani tombok. Ngedolke mobil siji. Jenenge wani tombok. Kowe lek jenenge wong kreatif iki
ngene iki. Jumeneng, Mbak, kene ngadeg kene. Ngadeg, oke. Iya no. Nah, Lempoh kok ngadeg kok ora gelem. Aku ki wong kreatif ya ngene iki lho. Aku ki di kala pandemi ngene iki ora mengeluh, ora sambat. Aku buka usaha. Apa? Showroom mobil. Wah, alhamdulillah kepayon mobil siji. Lho, mobilnya sapa sing mbok bayar? Mobilku dhewe. Kuwi kere. ya ora apa-apa wong ku ya celengan ya halal kok. Celengan kok. Sik kok saiki kowe ngedol mobil kok kono komentare ya ora apa-apa. Lah kowe wis gedol to. Alhamdulillah isih hajek no. Cek Hajek kepayon nanti. Ya ora. Terus ngene iki lho. Kan ya ning omah ya enek gamelan. Timbang nganggur ya tak karyake. Iso ngentone dhuwit. gamelan ning omah kae. Iya. Oh, Tak gone bekonane pegadaian. Dadi dhuwit. Mulai nggo dhuwit lho, Lek. mula aja kesuwen ning dadi rondo. Oh, terus tekan kono. Tekan kono. Ora ndek bojo jeradol-adol wae. Bayu ki yo jelok meh ngedol meneh. Piye ngedol mobil. Mobile kari siji ra iman-iman. Iki sesuk arep ngedol Fauzi. Oh, aja. Kayo Kak. Dibawani sik. Ayo dibawani uran-uran. Mengke dawah langgam putra Nusantara menika. Oh, nggih. Langgam sing mengku pangudang. Nggih. Ya Mbak Eka. Nggih. Anakku sing Kok capek anake Mas Gareng, kan madepe Mas Gareng. Nah, anakku sing masa nek anakku ngene iki disapeh angele ra umum iki. Pangga njaluk ngencet ae iki lho. Anak kucing. anak kucing kok anak kucing. Lah tenten mripate iki ra ya kaya mata kucing. Anak kucing iki petik. Ya. Anak kucing. Wah, aku andel mbok kaya ngene rewel terus mesti aku. Bagus. Dewe. Piye to karepmu ki piye? Nek rewel idane. Lagi karepe njaluk gendong. Oh. Ya ora digendong nek semono ya dipikul. Kae sapa karo sing keri lho kemayu. Ki lho krungu ra mangane dalange. Apa? Mikir nang njaluk digendong nang njaluk dipikul. Sing ngomong dalange lho dudu aku sumpah. Aku wis krasa kok. Piye? Tak ora tak kumpuli 5 sasi karo aku kejem. Jenengan iki krungu dhewe ora aku muni ngono. Kale omong. Lha wong ora krungu dhewe kok nesu. Wah, iki bojoku keloro-loro nonton streaming bengi. Lenten apa? Lah aku arep dipatekke Bayu. Oh, mboten. Ora, ngene kok dipateni ora apa-apa ngene iki ra nggo komplit-komplit donya. Nggih. Bagus dhewe. Suara Piye arep piye? suara apik, rupa ayu, pinter golek dana. Dana diklumpukke ngumpul danane ora sida pentas. Iki sing ngomong. Lah kowe iki ya ado-ado kene kono nek ora cukup nggo kowe tak ya Dana nggo dagelan kok iso nggo tuku sego. Ya bot segone no, dagelan ora marek iki. Lah nek butuh dana iki gari telepon Mbak Yuna lho, Mbak Yuna Nurhana lho. Ngejokke proposal, Pak, dana kangge gareng sementen bareng cair nggo liwet. Ha nggih, sampeyan gelem apa piye dipanggang ya omah. Ha mending iso Lah segone. bener buat segone. Tak goleke gareng sing murah. Piye? Ndi? Mangane kembang telon kae lho. Sapa? Sing nganggo batik biru kae lho. Fauzi. Fauzi kae gareng panganane kembang telon kae. Lah menyane? Menyane sing mangan kae. Besok pintar sekolah yen wis bisa nyambut gawe
dhewe mlakumu tak dongakne ya Le muga-muga lepas mlakumu jembara rezekimu ora tak golek neh kowe. Aja ngono Le. Nasibmu ning tanganku. Iya. Wis sia-sia karo aku ora tak golek neh. Dongamu mah piye, Mbak? Lah kan anak kudu mlaku sak lumrahe. Nggih. Ya kan ya ndongakne anake ben mlaku sak lumrahe. Iya. Muga-muga mlakune iki lepaso mlakune. Iya. Jembara rezekine. Ngono lho, Le. Mula ya ora tak duwe bojo. Mongki nek ndonga iki Omongane elek banget lho. cekak aos, ndonga cekak aos. Piye? Kudu mlaku sak lumrahe. Lah nggih. Muga-muga husnul khotimah ngono kae lho. Amin. Kuwi islami. Ya. Wis nulis pindah. Ya, langgame ya Mbak Eka ya. Mangga. Cep meneng ngongkere. Ya. Cep meneng anggiran aku sen ngejar nangis wae sing tansah tak alhamdulillah Bapak Haryanto niku kersa ngurip-urip lan ugi nguri-uri kabudayan Jawa. Dadi wong seniman-seniman sing terdampak pandemi Covid-19. Ngopo to iki? Ngapa aku iki lagi matur karo Pak Dalange lho. Lanjut Mbak Eka, ayo ayo. Mbak Eka. Nggih. Pak Haji niku agamane kuat, budayane ora ditinggal. Lah nggih niku, tur senine nggih luar biasa. Wis tutur dasare wis napa kagungan sanggar dienggo nampung dalang-dalang anu napa niku sak-adi kula. Nggih. Ngapa? Iya. Ditutuke sik ditutuke. Wah, wis sesuk kudu iso. Matur nuwun dhateng Mbak Eka Suranti sampun ngaturaken langgam putra Nusantara menika kangge adi kula ingkang dipun khitanaken Dek Ulil Aidi tuwin Dek Ulil Niam tuwin ingkang badhe dipun khitanaken. Oh, ana meneh Mas. Nggih, putra Mas Haji Rian Mahendra menika putra Bapak Haryanto ing angka setunggal. Sok kapan? Menawi mboten kelentu tanggal 18 Agustus. Kosong kuwi.
Ya kosong wong kanggo khitanan kok. Jelas kosong soalnya gunaku mundure nganti Desember karo tahun ngarep. Oh, dadi sampean tahun ngarep ya urung nampa garing to. Tak umumke sisan. Nek urung nampa, urung ana sing nagar. Oh iya. Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Untuk Mbak Eka sampun. Nggih, menika ugi keluarga ageng PO Haryanto mengucapkan selamat hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-75 tahun. Semoga semakin jaya, pulih toto titi tentrem kerto raharjo gemah ripah loh jinawi. Kalih saking Sambikala. Amin. Kangge mengeti kula badhe ngaturaken lagon semangat juang 45. Lagu 45. Ya Ngadeg ben semangat ya. digarap ping pindho kaya perahu layar wau. Sepisanan garap gamelan ping pindho saut campur sari Dewa Daru. Ngadeg ya Mas. Nggih no. Ngadeg. Ayo ngadeg. Ayo kudu manut perintah Mas Gareng. Ayo. Ngadeg. Semangit. Bawah diaturaken semangat 45. Yo Mas Anggit, Mas Nanda tambure bareng aja nganti kecontalan nggih. Bawah yo. Yo. Kalau kae kentirane bunga betang ame-ame abang betang jiwaku itu lantang kembali. Antara kita bukan pitoran ada dasar Pancasila. Rumah diri salah ning tangga. Itulah
Campursari Dewa Daru. Ayo. Wah, hebat tenan. Ape lu? Iki lak karangane Dewa Daru. Arah sepele. Iya. Sindanmu ki sing kene sing ora ngerti. Iki arep nyanyi apa? Ya mong meneng. Nek deloki bareng ngerti mlebune galo kae. Bareng ngapal terus bengok sak kayane. Bareng apa kok dhisik kancane? Ha iya. Angger kono ki anu galo kae. Ngono wis ra krungu. Mas Bejo mriki. Jaya, Jo. Mriki kali Mbak Keksi Wulan ayo jumeneng kene. Ayo. Aja dipleroki Dewa Daru bareng kali Abdi Solo. Bareng ayo, Ji, Rolu yuk. Beronone yuk. Ayo. Ngumentari sithik mu sapa ya? Ora swara apa? Oh, dalan kowe mau nyuara apa? Kowe mau nyuara apa iki? Aku niroke suwardi Bapak Yanggit kuwi kok. Ya piye? Lah ya nek basa lagu dikombangi kaya gending ngono kae lho. Oh. Mas, niki aku diseneni iki jebul sing nyetrime nek siji ngkas. Sapa? DG Channel. Ayo. Kuwi duweke sedulurku tuwa Mas Putut Wijanarka. Aja disebutke ora tau ngekei rokok aku. Ya aja ngono to. Dadi wonge ndi? Wonge teko ora iki? Mboten, mau ngeling saka. Ana meneh siji. Apa? Iki Eka Kebumen ora mbok sebutke. Apa nyetreming ora kok. Kowe nyetreming ora? Melu to? Oh, nggih, iki sing ora iki gareng asli, genah ora mungkin iso, nggih. Alung ora nyetreming timbangane nunut tok ngono kae. Mas Bejo kok lenggah pripun? Iki wah panjenengane kok ya Le. Kowe iki tak tukoke klambi anyar kok tuk. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu, Dik. Kok beda dhewe bacane iki? Muslimah. Anu, sing dawi sing mayang. Ya, manut sing bayar. Sing mayang kok. Oh, sing mayang. Kowe dikongkon kuwi. Ya ora kuwi, wis titele saiki wis hajah ya lumrah nek ngagem ngono kuwi to Mas Gareng. Oh, wis hajah to iki? Iya. Alhamdulillah. Amin. Bejo lumaksana kita wis ngadeg iki. Niki wonten sing ngersake lah niki. Nyuwun lagon Nyidam Sari dipun bawani namung dipun palaraken oh nggih. Iso. Catur kanca-kanca SBA TV tuwin sedulur Bayu Haji, Kas FC dulure BG. Bejo iki ora nolakan apa meneh 5 batal kabeh. Ora nolak. Tenagane sing fit. Sapa Mas? Hah? Sinten?
Kuwi lho bejo kuwi. Oh niki nggih mawakili Dewandaru nunggu kula Mbak Limbo. Pripun? Alhamdulillah matur nuwun wau kula sampun matur dhateng Bapak Haji Haryanto. Sampeyan matur Di pripun? masa pandemi seperti ini alhamdulillah Pak Haji melestarikan budaya nimbali kanca-kanca Dewandaru. Niku wau nggarap garapan ingkang sampun dipun aturaken kala wau tangane nganti kaya telo mboten luwes niku Mas. Wah, mboten apa-apa. Ning dalu niki ketok semangate. Kene iki ambak Piye, Mas? pengusaha bis Pengusaha ning bis. wonge nyeniman. Hiasane tembok wis seni. Beda nggonku. Aku ki RT seniman. Bareng takon gambar dalan iki malah do gambar domino, remi. Kurang ajar aku. Oh, Lah kok Mas. iso ngono? Kuwi ora kurang ajar, Mas. Lha kuwi Domino remi digambar ku didak sikil tegese wis ora bakal dibaleni dicekel tangan meneh. oh sesuk takon gambar meneh. Piye maksudnya? Ngono. Gambar remi meneh. Oh, Tapsa 41 kuwi digambar nang dalan lu tiri-tiri. Makane kowe mubar ngomong to. Heeh. Kamu adine apa mau sing kandhake adine kenci apa adine apa mau? Pengalaman kok ora. Aku bandar kok le. Mas Bejo, kula nyuwun tulung panjenengan ingkang mbawani. Nggih. Menika panyuwun saking Bapak Nggih. Tijan, engko langgame Mbak Keksi. Nggih. Monggo yo diaturke sik. Monggo. No. Nggih. Dawa ayu. Papujane ngati. Ayo Mas Agit. Kaya ngene wong nandang asmara apa to awakku dhewe Duh Gusti Maha Agung welas sono awak mami sok kapan katekan jejer lan wong ayu umpama nakoda tanpa prau sasara dan papatri nyidam sari as Ora ngira ya Mas. Ora ngira mbiyen ngerokok, rokok wae njaluk aku lho saiki. Mbiyen rokok njaluk aku mangan nunut aku. Suarane saiki kok Kok apik. iso ngono, Mas? Mbiyen gandulan kuwi. Gandulan. Mbiyen Wiraswara Tarsan ya kuwi. Kok Tarsan iki? Jenenge njaluk. Nggih. Niku cara wong biyen jenenge ngemum. Kuwi sah. Ora apa-apa Mas Bejo. Nggih. Dadi nyiran iso apik ngeten iki mergo njaluk rokok Mas Gareng. Oh, berarti- niku ngemum. Ngoten lho. Nyecep ngelmuku. Nggih, nyecep. Mula sing dicecep saiki wis karek pah po, wis karek bela. Pelo. Wis Awong niku mung sakit Ora aja. apa-apa. Sakit aja ngendika ngeten kok anu Mbak Limbo. Aja ngendika wis ya udah tegesanku. Aja kandha kepethuke ning ngendi melu sapa aja kandha. Ora. Aku saiki wis kari elaelo, lagu lawas elaelo. Kuwi Bu Badar sini elaelo. Mau wis dirasani. Wis dirasani kanca Dewandaru iki nek ora metu elaelo urung sah lho iki. Betul. Terus sing nyanyeke sinten? Darsini. Mbak Darsini. Ibu Darsini menika priyantun. Engko mengke Mbak Darsin iki kudu jam 2 munggah. Oh, mboten. Oh, ngoten. Yo diaturke Nyidam Sari. Nggih.
Kula nyuwun tulung para kadang anu saking Dewandaru. Dewandaru. Ngiringi. Kendangane Ayo cah Tulung Agung Gonggomina. Ayo nyambut gawe. Ah, kok sewengi urung nabuh blas. Sing ngendang ya kudu kuwi. Ayo, Mas Pak. celana jero. Oh ya aja ketok-ketok sidi ngono lho. Kok sidi? Apa? Ora aneh-aneh kok tekan kono-kono barang ya kok. Monggo-monggo sing beksa Mas Bejo kali Mas Gareng. Nggih. Ayo Mas Gareng. Ayo nyambut gawe. Ora mbok sing semangat ngono lho. Timing. Sing semangat ngono lho. Wis karep pengen jero ora semangat. Wis kemringet kene kok. Urung ket mau jenengan urung semangat blas kok. Aku gedhe kepethuk sinden lawas sih gedhe galak ngono. Lah apa kok? Kesi galake iki lho. Ora. Monggo diaturke. Iya. No ne. Buka celuk. Saking pundi monggo? Vokal. Nano. Lanjut. Wis jarke wae. Ben koyo iki mau. Jenengan iki napa to, Mas? Jenengan iki. Apa ta? Jenengan Ora. Mang ngomong sih aku tak ora omong wis. jenengan itu napa to, Mas? Iki aku menggem-gem tenan. Kok iso? Tenan aku gaweno napas buatan deh. Nek ora ngono ki bareng di streaming terus ditonton saka omah bojoku wis semah wis iki. Engko aku lebih tenan. Aku saploke corona ini tergantung karo istri saya. Wis ora mungkin pasang sepanduk saiki. Wis. Ayo. Monggo. Nuwun. Matur sembah nuwun Mbak Keksi so Mas Bejo. Iki sinkronisasi antarane sing ndang karo si joget. Si, mau si, ana wong joget ini iki dimatke. Gareng kok joget kok. Gareng kok tukang parkir kowe. So ajar karo Mas Gareng. Ora sudi. Lho, karep kula iki ajar sampeyan mumpung sampeyan sik urip. Oh, omonganmu. Ngene, aku yang ngajari kowe wegah. Kowe sing tak ajari Mas Bayu sik, Mas Bayu sing ngajari kowe. Oh, oke, siap. Kuwi ji Mas Gareng wis ninggali aku. Ora iso bayangke Bayu dadi garengno piye yo. Oke, aku arep ditinggali ngelmu karo Mas Gareng. Tur nuwun. Tinggali ki aku hormati apa piye? Mboten nularke ngelmu ki lho. Dadi kei garapan. Mas Gareng, Nun, niki waranggana ada 14. jinah. Oh, nggih, 14 ekor. Kok ekor. Tengen kula pas niki sing lagi oming spiral ning YouTube. Wah, iki sing lagi spiral. Sing ngentek-ngentekke pulsa yo kuwi. Niki sing niki mriki niki nggih. Niki jenenge Mbak Eka Prihantiningsih alias Mbak Eka Walang Sangit. Mbak Eka uget-uget nggih niki piyayine. Oh, niku nang YouTube wis wah sing nge-like wis banget ya. Wah, Eka. Kowe nek sing nelek Nge-like tegese jempol ngono. krungu, Oh, marahi subscribe rung cukup kok dadi sik rung. kalau kowe karo aku padha anyarane. Oh, YouTuber padha anyarane kowe mati. Kowe akeh lah mergo disumbang yogamu. Kowe ra di yoga ya ora di subscriber. Ya, kan iso rasa nyumbang Mas Gareng, dongake wae. Aja, tunggake piye aku wis bar nyumbang Dedi yo.
saking Sragen, Mbak Eka, terus Mbak Suci saking Tulungagung. Mbak Suci, Mbak Fahmi Ponorogo. Mbak Darsini Sragen. Mbak Maya saking Kudus. Mbak Deska saking Kudus. Mbak Febi saking Kudus. Mbak Mia saking Kudus. Mbak Eka Suranti saking Kebumen. Mbak Lucy Brahman jauh dari Ponorogo. Mbak Keksi saking Surakarta. Mbak Ita Modista saking Kendal. Mbak Nining Suwandi saking Semarang. Mbak Dewi Anjani saking Semarang. Oh, ora elok. Iki Kudus baru menggeliat karena di Gulawentah dening Bapak Haji Haryanto. Nggih. Mila matur sembah nuwun dene Bapak Haji Haryanto kepareng Gulawentah dateng para seniman seniwati junior Mas Gareng. Ora yo iki wis mateng kabeh lho iki wis dalang pira dintekke capapat iki. Kok terus dalang pira dintekke? Maksude sing wis didereki ngono wis kabeh. Kok nek dalang iki junior iki wis ngenteki dalang pira wae kok junior. Ya nek karo Mbak Darsini sak juniore Mbak Darsini to kuwi. Oh ya, Ah, ngono. Sak junior jenengan to. Oh, jenengane wis simbah kok. Ket mau kok arep mateni aku to kowe. Mbak Maya, Mbak Deska, Mbak Febi, Mbak Mia, ayo minggah Madein Kudus. Wonten disupport ayo warga paling support, monggo. Mas Gareng. Nggih, Mas. Pripun, Mas? Sampean tugase ngurutke jajaran Waranggono iki. Kaya simpingan lho, durutke saka gedhe cilik-cilik. Nah, iki sik iki ora gedhe cilike ning dedeke. Kowe geser kene. Kowe kono, Nduk. Nah, gedene dhuwur. Nah. Sinden Kudus iki jan kaya jenang yo. Lah piye, Mas? Giur. Lho jenang Kudus enak lho, Pak De. Iya, sing ngarani kowe ra enaki sapa? Lho mempur, De. Lho kok sing ngarani kowe ra enak piye to? Sing ngarani jenang ora enak iki sapa ngono lho. Ah, kowe sing pikirane jenis kowe. Lah wong jenang kok wong dipadake jenang ya. Ora usah mbok genahke wis padha ngertine meneng wae to. Oh ya wis. Iki karepe. Lho. Iki sing rada cilik iki anyaran kok. Iki lulusan UNES. Unges iki apa? Universitas Gati Pendowo. Unges iki Pendowo ya. Iki lulusan UNES iki guru ning Kudus saiki. Nggih. Iki yo iki kowe ngendi Dok? Isi ya? SMKI. Kowe ngendi Dok? Kula ibu rumah tangga. Ibu rumah tangga, Den. Apa ya? Seliramu ya. Kowe sekondi. Kowe sekolah Ramjen. Wonten isi, Pak De. Isi. Ya, Den. Wis ra mudeng rasa dibaleni. Saka isi ya. Ah, iki. Nek Mbak Deska biasane sok nderek Pak Eko Suwaryo. Ya. Nggih ta? Nggih. Aja lali engko Mbak Dewi. Oh nggih no, harus terus Mbak Nur. Nur ya. Ning niki jenengan sik Mas. Diaturi bawa sik, ayo didum Kyai papat. Bawa sing isine ngrumpaka jenang Kudus. Ayo. Wah ngawur kok ora sak-sake ngono kuwi lho. Ku jenenge mirang-mirangke lho. Bawane napa mangsa borong didum berempat. Nggih. Didum yo sing akeh dhewe iki mesti. Nggih. Wis ora sapadu, ayo. Ora kok. Nggih. Monggo napa bawane napa? Diwiwiti saka Mbak Deska sik. Napa Mbak bawane, Mbak? Loro asmara. Wis sak. Gubuk asmara, nggih. Gubuk asmara sebelahe gubuk aswaje. Ayo. Dibawane anu nika. Semen sak karepe. Adate anggere ngomonge rapate genah ndeleming ngene iki ketoke terus. Iki dampak corona suwe ra manggung ngene iki. Nggih. Kepengin ngomong terus. Nyingkat nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur
saingamu iki suarane padha trah ngatirah. Iki si Pariah iki. Kok Pariah sapa ta? Maya kok Pariah. Iki yo suarane kaya bunga tirah padha iki yo getu-geti. Nggih, mboten napa malah kuwi didikan hebat to. Ya jajare Mbak Diska. Nano lingsam yen kaya suci kok ngiringan. Padha kok. Bokong-bokongan iki jebles. Lah niku sahabat kula lho Mas. Ora, bener ah omong aku. Wong kuwi pelatih aku kok. Mangga. Lingsam yen Lanjut, Mbak. Terus jenengan terus ora urung geser. Engko entek lagi sing loro iki. Ya ya. lelampahan kang Kita kok sabar piyayine. Iso nilai pokoknya anggar ibu-ibu dhewe iso nilai. Ibu ki sabar, ibu judes. pun pengalaman nggih Pak nggih. Selera kok. Ayo mesti. Nano, ayo. Melayu to. Tresno tulus nadyan engku bekasmo. Tadi apa to gitu? Baleni melih nyingkar nyingkur. Ya iki Mbak Maya. Rungono, makna wis. Mangga. Lah, jadi kita trek langgaran durung nembang wis. Ya. Nyingkar nyingkur. Hebat iki. Lah, diomongi yo iki rada kandel timbangane uler keket iki. Kandel iki. Yuk lanjut. Lingsam yen kemutan. Jos. Mesti lingsem mesti. Mesti lingsem iki mesti wong ken. Lelampahan kang kawuri nano tresno tulus nadyaningku bekasmo. Langgame Mbak Diska piyen? Monggo Mbak, yo. Yen liwat aku kelingan. Aku kelingan kebet kae yen tak golek. Pengen
matur nuwun pun diaturke. Monggo lenggah malih. Sing ngendhan kurang kowe. Entuk sinden anyar-anyar kurang kowe. Wis gubuk asmara entek kok dondontan ndondong. Niku jaranan cara kono ki nek suwono, Mas. Ngono kuwi lho. Nggih. Ngono. Jaranan kono ngono. Entek-entekane ndondong tak ndondong lah. Oh, njaluk anu sampean. Ora sida. Ora apa-apa, ora masalah. Yo, la ilaha. Bocok. Mas Gareng. Bu aja diaturi sino. Aku Mbak Nur. Aku rawani aku. Kalian Pak Haji. Aku rawani. Kalian di kula wedok. Aku ngaturi Bu Nurana rawani mergo aku ngenteke wedange Pak Haro. Nggih, monggo Pak Haji nyuwun berkahipun kalian Pak Ayu. Kalih adik kula wedok wau sinten? Dewi. Adik Dewi dikancani Mbak Lucy Brahman. Oh, iki. Monggo alhamdulillah Mbak Lucy isih iso ketemu. Korban wingi ora keneng nggih. Monggo Dewi pundi, Pak? mentaram monggo Mas. Akhir. Neng. Ngetan Bali ulan. Jarweng jarwo kono kowe ditimbali Pak Haji bareng kok dalu Bapak. Nah, Mas Gareng iki kudune nguruh Kowe aja ngusul Mbak Lucia ning kene. Nah, ngono kuwi. Soale kowe 6 sasi ora nyentuh-nyentuh. Nggih, Pak. Dadi kene kene ambek aku wae. Nggih. Nah, makmum cowok karo cowok ngono kok sing nyedak sing wedok wae. Assalamualaikum Pak Haji, Bu Haji. Waalaikumsalam. Alhamdulillah Mas Bayu. Padang, Mbak. Padang dalane. Ibaraten ora-ora masar kula pun kantuk grujukan saking Mbak Nurhana kali Pak Haji ya. Lah kok ning ngono aku kalau bakku kebak tak grujuki. Ibarat awake dhewe iki mlaku ning dalan sepi, ketemu demit rai putih, itu terus ditulungi Pak Haji Haryanto. Wingi Luar ceritane biasa. Mas Bayu ngebel aku, Mas tanggal 15 sida mboten sik tak matur Pak Haji ya. Pak Haji sida tak kabari Den tanggal 15 sida. Alhamdulillah. Sujud Bar niku Mas Bayu telepon kula. Lah kowe keteranganmu piye? Kula niku badhe SMS karena ndak punya HP-nya Bu Haji, kula SMS Pak Haji niku mules riyen. Aduh ki kula batal piye. Akhirnya Pak Haji, "Yo sida, Mbak." Alhamdulillah. Mas Gareng terus melayu do ning lapangan. Loh, dah ning jute. Alhamdulillah. ketok tenan. Pun to monggo pokok niki sedaya seniman. Matur nuwun atas nami kanca-kanca ingkang Iye. Pak dalu menika matur sembah nuwun. Pak Haji mboten namung nguri-uri tapi nggih ngurip-urip. Urip-urip. Niki kados kaya sentir dijoki minyak potra. Dadi Ya, lah. Ora nek lagune, ora nek lagu. Bagiane ibu-ibu niku. ulang. Sentir minyak potra dadi Ora nek lagu. dos pundi Bapak? Nggih, nyuwun dawuh Pak Haji kula sak kanca ngaturaken genging panuwun dene Pak Haji sak kulawarga mboten negakaken dhateng para kadang seniman. Nggih. Nggih Mas. Matur nuwun Mas Bayu. Nggih. Malam hari ini memang saya mengadakan wayang virtual ini Nggih. supaya orang-orang daripada ini malam libur dia keluyuran di mana-mana ya, mabuk-mabukan, pada narkoba ya kan, lebih baik dia lihat YouTube dengan pagelaran wayang kulit semalam suntuk dengan cerita Bimo Krida dijalankan oleh Ki Dalang Kondang Bayu Aji sak rombongane ditambah bintang tamune Mas Gareng. Iya. Wayang kulit. Nggih, malah saya wayang kulit, Pak. Wah, pun lunas ya nih, pun lunas pun suwe.
Oh tadi mriki niku ujube nyaur utang. Aku ya guyu Dek Lele. Jangan begitu. Kula niku buat tegelan kok. Aku kurang. Saya itu lihat Mas Gading ngeten lho. Cik. Pingin ada sampai segitu susahnya rekan-rekan saya. Leres. Saya terketuk hati saya. Leres. Sampai kula bagi beras tenggene jenengan. Nggih. Tenggene Mbak Lucy. Injih. Nggih, sampai di Tangerang ya. Saya ini mikir loh, aku ini Masya Allah, aku ini dulur-dulurku seni budaya ini seniman ini ternyata memang sangat membutuhkan. Sampai jadi kemarin kula niki ngirim beras sampai dugi Tulungagung nggih, sampai dugi Tangerang, dugi Solo. Itu demi kemanusiaan ya. Wah, dugi sampai wah kula niki mikirno, jadi kula niki ojo aku warek tok, tapi aku dulurku warek, nek durung warek aku kok kayak rasa turu rasanya. Tepuk tangan untuk Pak Haji Haryanto Perkadang. Oh niku. Saya ini kalau habis subuh kadang-kadang saya keliling sengaja ya. Kadang-kadang ibunya kemana nih bapak ini jangan-jangan punya simpenan nih. Dia nggak tahu kalau saya habis subuh ini jalan naik sepeda keliling. Ini nggak ngerti. Ketemu tukang becak, kan lagi tidur, bangunin. Wong wedok lu mau curi godhok. Ini loh, aslinya mau curi godhok anjen. Sami kali Mas Gareng bar subuh melampah tendalan mau ditundung kok omah. Karena itulah doa kita ya, doa kita dijabah sama Allah karena dilengkapi dengan sodako. Leres. Apalagi di hari Jumat. Nah ini makanya ya. Jumat itu hari berkah. Nah, makanya ini ya pada saudara-saudara kita yang melihat malam ini live streaming, jangan lupa 10 surah Muharram Lebaran non yatim nanti cukup panitianya perwakilan ambil, tetap kita masih seperti biasa kita bagikan sesuai dengan jadwal yang sudah terencana ya. Insya Allah kemarin ada 4.000 lebih, ini juga mungkin barangkali siapa tahu mungkin lebih nambah lagi. Tambah 50 gen kula Pak. Insya Allah. Takmir masjid. Terima kasih. Malam ini kita hiburan. Nggih, menghibur kanca-kancaku. Niki nyuwun pangapunten derek matur sekedap Bapak. Dalu niki seniman Jawa Timur nobar nonton bareng live Mas Bayu Haji Pak Haryanto sebagai ucapan terima kasih. Kemarin sampun nyaosi sesuatu kagem konco-konco seniman Jawa Timur. Amin. Dalu niki konco pelawak Bu sing ngumpul sami nonton bareng ada Proborini di Surabaya, Jawa Kluthuk Niki ningali sesuk minggu ngarep Pak Haji nganake pagelaran khusus godagelan. Niki Pak Haji ngersakaken lagu napa? Oh, iku aku sih gak ngersakno. Aku iki sebagiane wong wedok, aku bagiane mau wis rampung. Oh iya. Nggih, bagiane wong wedok. Ibu mau jaluki lenga patra kowe. Oh, sentir lenga patra nggih. Oh, kecil. Nanti pokoknya ibu dua lagu bar niku mengke dicambung podang kuning. Pak Lucy guyu iki. Pak Gedhok Dewi. Adi wedok Dewi engko kari. Oh nggih. Ya. Kowe Dewi kari bar Bang Kuning Dewi nyanyi. Ya, Adik ya. Dewi ya. Di situ dulu jangan kemana-mana. Ora iso podang kuning. Nggih. Kowe gagak. Apa? Ngawur dudu gagak. Apa? Manuk ancel galeng. Mbak Lucy. Nggih, Mbak Lucy. Matur nuwun Pak Haji. Matur nuwun. Ya, Mbak Dewi terima kasih. Terakhir podang kuning Mbak Lucy karo Eka. Niki. Ayo Walang Sangitri, ayo. Jan kembar aku ya, Kak. Mesti apik. Ayo, geser. Nah. Ayo, kudu apik. Dek, lho. Yo, mboke karo anake duet. Nyambut gawe. Mbah Yute arep putune. Monggo Mbak Lucy, monggo buka celuk, monggo para kadang pengrawit dipuniringi podang kuning. Monggo bablaske irama dangdut ngerangin khusus Eka. Ayo. Oh nggih. Nino. Nah. Isu amane wis Saut Mbak Lucy. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. ora krasa esuk awak nganti wangi. Ane panjen nganti kang nyawa. Yuran tak sawang
Siter ya. Meneng omah. Ayo ora kerasan lho Mas. Kaluyuran aku lagi sing kata sayang. Ayo. Joget ke. Sayang anak, sayang anak. Asik Mas. Ya telangen ninggalang Yowana gelar panda muntar